larang kulhu balik bola Astu Purnama Sida Ilaheng awik nam Astu Purnama Sida Ilaheng awik nam Astu Purnama Sida Ilaheng awik nam Astu Purnama Sida Astu Purnama Sida Ilaheng awik nam Astu Purnama Sida Ilaheng awik nam Astu Purnama Sida Ilaheng awik nam Astu Purnama Sida Samya
Wilahing Wilahing awik nam astu purnama sidhem Aum awik nam astu silat Mring Hyang Jagat karana sirange tandha kawisesaning bisana sono sinawung lan mlebu pesta maksih lestantun lambeng bodho jinantur tutur Batur-tur tulap Raden Paradya Winarsita ngupama prameng niskara Karandudya ing jaman Purwa mangya tekap pasananing Gobitotan Wurungking pralambang matumpa-tumpa marma panggung langgeng panggunggung sang murwing kata sikebyar dumadining wayang Purwa kurmangkaning kandha ninarik nututing basa duweng kenem musuh rasa yen larasa ya karaos mlajari wang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa-rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis renakop saking carita lo becik wis gemelar sruning pangkeliran iki sejatine amriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Ndarum yang Kartika wis kelur putrating ngawasa sahari ratri angi tribawuna proteking tuk sina kilu kemanti teman dadi petanganing dina saji warsi windu kang sarta abad Tetung lantangkar temangkar sini rambun kaya jawah pating krembyah dadi padhanging kutu-kutu walang katoga buron wono yang buruntu dadi obranan tanpa picalan padhang trawangan sinaring jangjangret nanging ngarsa amarbawani jagat mungguing jagat wetan tuk mungup mungguing kalingan mukir abang merengangah lamun kae syayah dilat-dilat bumi saya dangu sumrup sang Hyang Arka katur semeblak kanan kiri ngabang esmu jenar kaperbawan sinaring sang Hyang Basanta tanem tu katun ijo royo-royo hamangku guningking biru moyo-moyo pucing dungil mulan ngudanu kasiluring Prabansana lenggat lenggut ngantu ya gunung makutha mega tanah tawis dangu selain kulo dasi dene wasu aku ya buku karap Tegal sawahe manglu sulur tatanem durti sambi sindenan mikul garul kuni anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat dununging kiblat papat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samira Bayadara Batijara Kuwung prani tata wonten ingkang amadane kuwing praja ing Astina ing Gajah Hoya ing Astina Kuwa ing Liman Benawi ing Guru Janggala puniki garis 100 talantu kali 1000 janggep tinuga krana negara ing Astina mati saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maninggal kapantuk uruting Cakrawala waneh-waneh copring pawisik samane kineping jurang cara kinepung gua sirung kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir sedene nanduran tanem tuwa katon ijo royo-royo anggrem buyu godhongane ambyek wae nganti kaya mangklung-mangklung wit-witane pantegalaring goplo wijo sedaya tinanduran mewahe koning raja kaya iwen sansaya ngrembaka lamun nyang aglaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi datan ana carane kandhang nggo Kanjeng Palang labet tebih saking tidak Durjana Duti samya satyek saeka kadya karo luhuring nusa bangsa duwe negari Astina wana kuwi bangi gunung kanggo winaksa mlesna lestari urun tumurun ora tumerah sadya dadi guru-guru kaning lingkungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samping sesanggeman sepen tebih saking pundak sansaya sinansaya Wadawinada anane momat sinamatan daya tinayan suwi-wiji mapan sedating jecipan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya ing binasaken karing Astina lekos lagi manjik marang jaman Jana panjang munjung pasir pamukir jinawi kemari pakar tata-tata raharja dasar guru kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuwuse tata adu kuncarane tata kasusuing manca praja lah sindanta wahu Nang astu pusanane adil bangsa negari Astina nanging udan ucap dosa namaning Sang Nata dasarane 10 nama wis mestandi jujul Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Sang Nata Prabu Kurupati ya Sang Nata Prabu Jayapitana ya Sang Prabu Kendari Suta Narendra Kakabi teksa gedhe wong simbar jaja kasin kan kasekten bebasan nata mentak jina lumenter lho tatan mukal menawi saged ambiyantu wenang ayomi sang para kawula wonten negari Astina
Pinayang bayang sang jeneng murahap sohab sawi kesungal pepak antir sago kang sami semimu yang ruping samudring daratan mimadatan kantun wismanipun sang Hyang Manungtu Pungguling Praja negari Ngastina miman sang jaring para ngadang ingkang ngatingal ngagrah bergagah nyayah mranjit minggewu ih menika tumanane patih negari Ngastina panenggih sang Rekyana Pati Hari Sengkuri Satwing Wasa Jenar ya sang Harya Suman ya Raden Trigantalapati sumambung wisma Topo Bawan Turnu ya sang Resi Kumbayana kocapeng mangke sang Resi Kumbayana inggih barat waja putra mengkeraken milenggahipun Senopati negari Ngastina Narpati Karna Basusena Nalendra ing Amangga datan kantun bisawanipun ugi Pangeran Pati Kadhangnata sang Raden Kartamarma tapi tidem datan ana jalma ingkang anyabawa jejel riyel lapat pipit ning madaning masewakan prasa satu padhakul datan wonten ingkang sela labet sakadheng mara siping jawi ambulutaken durung untuk umbul-umbul kiterangan danu yayi mudhe mangsa labuh ayu megar menti jamur barat ing mangsa rendeng tumbah ngrangapun jati ngaran mangsa katiga marandena tidem jinem madening masewakan negari Ngastina nek semanten datan wonten kudahan ngobas samira datel mampah kabar sumangsa ananing pradonga mewah mangling ing waranggana Sikra merwani pangandikan dadi mangling wijine pandika Sang Nata Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan
sretinon neng pasewakan busana maneka warna peteng udyono miang banjra sarwa rukma ranggeng manik nara Narawata Paprabanyo kang sumirat Paprabanyo kang sumirat nyaring teca paliwaran ler ke lase sereng raket wimbo kekondo ati upeng maruta mando separan mangambar kungas Anjra ingkang puspita harum silireng samirana mrek sakar ngas kandano mawera sertaning driya Diwang Sumur Mati Liluwi Ono Sasmin Tanding Sun Jagat Masyaring Bandoro
Paman Arya Paman Pati Arya Singguni kaget sengandika ing Sunawi ana ngarsaning manira Paman Pati Arya Singguni kawula nok ninggih nggih anak Prabu kaget jroning penggalih kula wonten ing Jawi sak Jawi ning Kedaton dupi kula tampi timbalan Paduka anggere anak Prabu Duryudana bebasan pindurun salombok pinanjering alun-alun kumitra caruk maras manahipun ingkang bapa ing kepatihan nggih nanging sareng kula wonten ngarsa jingandika anak Prabu Duryudana tebih saking raos kemarasan manah kula nggih anak Prabu Jaka Pitana kemareng kula nyadong dawuh timbalan Paduka anggere anak Prabu Suyudana wonten ngarsa Paduka inggih wonten Kedaton negari Ngastina menika nggih anak Prabu kawula nok inggih Paman Arya kula niki katiparangken sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata-tata rakiting kaprajan Parata diaturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti kengkarempin Paman Pati Arya Singguni kawula nok inggih nami Paduka ndangu bab tata rakiting kaprajan tartentu sadetan badhe nguji wani nggih para kamula samya sayek seka kapya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggep kunca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana ingkang bapa ing kepatan remuk kasawana putung semangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana damel bombong bali ingsun kang dadi aturira ora liya pakaring kang utama tindakna selawase urip ngono nggih rupa ingkang Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat namung nggih dereng langsak sampunipun ambuk bilih keparing ingkang bapa ngaturaken sembah sumung kemping mangabekti kula kunjuk sandapada Paduka Gusti kula ingkang sinuwun anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu kula niki Paman Arya kula tampi akarya bumbung raos sing begalipun langkung kaskecan ing langkung mrayogi lenggah jingandika bapa Paman Arya Singguni kepatihan ngono nggih sampun boten kirang mrayogi pisawanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu kawula nggih Purwodene jingandika nuwun mangke pupurwan Bapa Kumbayana rawuh wonten ing mriki ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja mugi rawuh jingandika tansah manggih kesarasan mimakar harjan wonten kersanipun ingkang putra ing Ngastina nggih pupur Banturna astaka sala sila bertobat sumarante hawala kamana kula kaprit kantil buntut ing selingkur kula nggih anak Prabu sakala kok pilawanipun manahipun ingkang bapa ing Sukalima sareng kula tampi timbalan Paduka dawuh ngersa dalem Paduka anak Prabu Jaka Pitana sawanipun ingkang bapa wonten ngersa jingandika bab anak Prabu Jaka Pitana tansah manggih karaharjan miwah kula manggih saras anggen kula sowan wonten ngersa jingandika anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu mriki Dabung kula ngaturaken asung budya pangasta mugi tansah kunjuk marang sajengandika. Kula nanan sampun kula tampi karo bombong raos sing bali. Mboten langkung ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi tansah kunjuk marang sajengandika anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi karo bombong raos sing bali. Mboten langkung kasikecan lenggah jengandika wonten ngersanipun ingkang putra ing Astina. Kula nggih, sampun mboten ngrang pagi pisawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten kersa jengandika anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna Basusena sareng jengandika ingkang rayipun Duryudana ngaturaken nasuk pasukan punakrami tuwin pambagya harja mugi tansah kunjuk dhumateng marang sajengandika Kakang Prabu Karna Basusena ngawungga Kakang Prabu saged pangestu ora wayah Bathara jagat kula nggih Yayi Prabu Jaka Pitana sakalangkung bombong kula nampi timbalan Paduka Yayi Prabu wilujeng miwasung pudya pangastawa sampun ingkang ngraka tampi karo bombong raos sing penggalih mboten langkung kula nedya ngaturaken salam taklim kula mugi tansah kunjuk marang sajengandika Yayi Prabu kula tampi karo bombong raos sing penggalih mboten langkung mrayakaken anggenipun lenggah wonten kesanipun
ingkang rayipun Duryudana kula inggih sampun boten ngrawyogi Dimas Kartomarmo saswanira ngersanipun Kakang Padwandi Raja sak pratamu Dimas Kartomarmo niki tansah pinangga kawidatan ngiring sambi kula sowan kula Koko Prabu sowan kula maraksa Jangantika Koko Prabu Duryudana Koko Prabu Jakapitana mangke kalaharjan tatan wonten beda menapa karang kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunjuk ya Dimas Kartomarmo tak tampa gawe dening atiku ora liwat pangestu wae tampanono piye sampun kula tampi karya bombong rawuh sing menggalih tatan barisaning para wadyabala kang padha gantung sibu juru kanthi kang padha sarumanduk jenenge sunut diambak barake wigatining pasewakan sartane diagi tatanen kabeh suguhan utawane cecawisan tudaran apa wae marang sing padha sibu ning kedaton Gunung Astina Bandung kula ingkang paduka dawuhaken badhe kula canggih nggo jimat badhe kula mangestu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Koko Prabu Duryudana Paman Arya wonten timbaling dawuh Bawadana wonten dawuh nggih saestu rembak pasewakan dinten sakmenika kula namung badhe ngrembak babagan inggih menika pun kadang-kadang kula para Pandhawa inggih kados pundi anak-anak kula pun para Pandhawa kados paran wonten kawontenan menapa estu anggen kula nglampahi gesang putri Madyapada lan kula lenggah wonten ing dampar kencana negari Ngastina menika boten tentrem tuwin boten ayem awit kula tasih saged nyumurupi kadang-kadang kula para Pandhawa gesang wonten ing Madyapada bilunggang saking mriku rembak kula wonten mriki menika namung badhe ngrembak babagan kados pundi senananipun anggen kula badhe ngrenah patinipun para Pandhawa lole astaga swalosila pertapa sumarante hawala kula nggih kula nggih ning nuwun sewu napa inggih bakal kelakon anggenipun badhe ngrenah pun pecahipun para Pandhawa nyatanipun rikala semanten Pandhawa sepisanipun krenah patinipun jaman lalakon sebale sigala-gala Pandhawa menika mboten kobong nanging malah dipun slametaken dening seekor utawi sewujuding landak putih mekaten nggih menawi samangke wonten kurban saking kawula Ngastina inggih saking rombongan Ngastina inggih menika pun Paman Puruncana ingkang paman pun Puruncana nggih laras kula nggih muti lampan mriku nggih lajeng angka kalih Bratasena menika rikala semanten nedya dipun krenah patinipun dipun julung tungkul kaliyan Adipati Arya Sengkuni lumantar nalikanipun Bratasena babat Wanamarta inggih Wanamertani nggih nanging rikala semanten Werkudara ora mati ning jero ning alas nanging Werkudara malah pikantuk triman saking para Jawata wujud negari ing kajiman ingkang sakmenika sampun kababar dados kamanungsan inggih sing dilungguhi para Pandhawa menika inggih menika pun negari ing Ngamarta utawi negari Wanamarta utawi Ngendraprasta utawi Mbatana Kawarsa lajeng ingkang pungkasan menika Werkudara dipularapaken wonten ing Gunung Candramuka rikala semanten malah antuk kanugrahan sandangane nggih menika sandanganipun Bathara Bayu kalian ali-ali Manik Candrama dening ngersanipun Iwang Pikulun Brarendra nggih sammenika kula tesih bingung lajeng ngrenah patine si Werkudara nika kepiye meneh merga kuncine Pandhawa isa urip isa tentrem kuwi mung siji Bratasena dipateni ini Bratasena mati apa angel mijen wae nganti arep mateni Puntadewa Janaka batine kalus dewa mekaten nggih lajeng wonten karti sampeka menapa anggenipun paduka badhe ngloropaken kadang kula pun Bratasena pripun nggih kula tesih mikir seranane oh ngeten mawon Bratasena nggih Werkudara kula lorepke sepatus ajeng kula dawuhi sepatus-patus inggih menika ngupadi inggih budidaya wujudipun banyu siji Perwitasari wonten telenging samudra inti
Mriko tertentu apa? Werkudara jegur samudra, Werkudara nyemplung samudra. Ning telenging samudra kae kowe golek banyu suci Perwitasari. Nek kowe wis entuk atur marang pun Bapa. Iku tartentu mengke Werkudara mung dipangan kalian hiyu megalodon sing enten telenging samudra menika. Mekaten nggih, terus dipangan iwak galak, paus orca, dugong, putri duyung. Ora ding nek kowe malah dipangan karo Werkudara. Lah saking menika samenika kula aturi Mas paosaken kados pundi tangtangipun ingkang Bapa ing Sangka Lima. Kula sami kita ani badhe mateng anak Werkudara. Kula mathuk lan kula marem lajeng badhe kados pundi lampahipun. Nggih sakmenika nengga srana kemawon. Menawi ngantos sing sakmangke, toh Werkudara mati wonten ing Samudra Hindi, kula niki peseken Werkudara mesti mati. Ngoten. Nek ngantos mengke Werkudara kelakon mati wonten ing Samudra Hindi, sing ngandika badhe syukuran menapa kemawon kula semangkaken. Jagat Dewa Bathara. Menawi nganti kelakon Werkudara mengko mati, ing telenging samudra goreng-goreng banyu suci Perwitasari. Kula lan Nayaka punggawa negari Ngastina miwah kawula negari Ngastina nedya rupyan seneng suwene 7 dina 7 bengi boten leren. Bagus. Nanggap campur sari. Sing nyanyi niken dua. Karo Saras niku favorit kula niku. Ibu Kuduna nggih. Kula rumajeng mewah kula sarujuk kalian dawuhipun anak utawi anak Prabu Duryudana mewah Kakang Panembadana. Kudu sarujuk. Sampeyan Dipati Arjuna kari melu. Nggih. Mengene ana Kurawa sing kudu dikepyange. Nggih. Mbantu lekase Werkudara. Nggone bakal golek panci Perwitasari ingkang akhiripun miki mengko badhe Werkudara mung bakal suwan ana ngersaning Gusti. Nyatane dipangan karo iwak hiu, paus lan sapiturute. Nggih, sedaya istakaken dawuh. Sameneika kula aturi Mas paosaken Kirana Prabu, sedaya melih bakal wonten kedadian ingkang ngedapi-dapi. Ingkang badhe tumanduk wonten kersanipun inggih menika pun anak kula pun Bratasena Kirana Prabu. Sikra bala kang tumingal Prangat campur samyo ngedali Leret padet welateng kota Panyanggung nangun janidi Benjang sang aji Ladinya ngedali wuwus Prestasura wilangga kaya buta singa wregel pasti jangga dendanya mangan bakniken didemat janing pasiwakan negari Ngastina nalika semanten tatan mubat tatan musik nata ing Ngastina samirana datan mampah awit kaperbawan sang nata ngucap ing mangke minangka durung abang kadurung manding kasaru dasaring mertala piyang ngarsa tanggeping wurika pasiban pun amuk apa to kang dadi darunane ora ana mancan modri kajenging medhun saka menangkang kejawi amung pisawanipun satriya ing Jodipati nggih nunggul pawenangan iki Sang Raden Arya Werkudara Windawarni. Kalih kowe bareng wonten anggap kaget kang samuha.
gunung mbak lumembak ombak ing samudra hamra kanggang awita bedenjeng-denjengan jagat dewa Bathara paman wonten timbalan ingkang ngadhawuh nembe kemawon kula rasanan kalian panjenengan bab perkawis katang lumut Werkudara mriku Werkudara sowan wonten mriki kaget penggalih kula paman inggih kula dhewe yo kaget agi wae durung mingkem anggen kula rasanan kalian anak Mas Bratasena inggih anak Mas Werkudara. Lah kok mak jedul mongko marai horeg kahanan pasewakan pun dangu ngger iya paman lega ingkang sekeca inggih sampun boten kirang prayogi kadangipun Kakang Dimas Bratasena ya Dimas Werkudara Dimas Wijayasena sasemane siadyon kersanipun Kakang padha kanthi raja sak para tamu Dimas Werkudara wah Duryudana kakangku selamat tekaku ora ana alangan swiji apa ya mung aku ngaturke sembahku wae Tampanono basaku Tampanen ya Dimas Werkudara ngaturake basa lan sembahan ngersanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono Yayi pagegem dadekake jimat parayoga nanggonira siar dilungguh kaya ora kurang kepenak apa Werkudara opo wah kowe tekan kene Werkudara iya mongko lagi wae kowe iki arep takon takon opo kowe takon golek banyu suci Perwitasari kowe takon golek banyu suci Perwitasari ning outlet takon mlayu sedhela lah kok kowe tekan kene Werkudara kowe ngomongke bab banyu suci Perwitasari aku wis ngolehke wah tenane iya pirang botol wah ora ngawur gunemanmu turno bapakku tenane apa wis entuk banyu suci Perwitasari ya iki mengko aku arep matur ngersane Duryudana kakangku apik apa pancen iki bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tua Werkudara iya iso mikul dhuwur mendem jero mendem jero ya keren sing durip tok sumbere perkara siji sapa mentak kae Kang Slupan ayo ora apa-apa ora dadi ngapa yo selamat kamu selamat sembahku Tampanen tak tampa pangestuku Tampanane Werkudara tak gegem dadake jimat Werkudara kadangipun Kakang padha raja sak praptamudi karna kakangku sembahku Tampanen lan selamat tekaku iya pangestunipun Kakang bae Tampanana tak gegem dadake jimat prayoga nunggonmu lungguh kaya ora kurang kepenak wis cekak wis bae Werkudara iya Duryudana kakangku piye Werkudara satemene anggonku ning kene iki sowanku mrene aku mau arep matur kowe njaluk apresiasi ngono ta Werkudara iya mergo aku wis kasil nampa ya wiwujude banyu suci Perwitasari mula aku njaluk bebungah ngersane Duryudana kakangku munggo kepiye nggon arep maringi bebungah karo aku mergo aku wis kasil ngantuke banyu suci Perwitasari Duryudana kakangku
Durna bapakku apa dene Sengkuni bapakku. Kagatri sangga pirangu rinanggul kinembet kempit. Sang retaning bawana yoki tukang lalang hati. Ya kesokan kudu kerek. Kula nuwun sewu anggir Mas Bratasena. Sengkuni bapakku piye? Panjenengan sampun kasil pikantuk inggih menika pun wujudipun banyu suci Perwitasari. Wis entuk iki marang mboten. Kakang Durna menengo sik, Kang. Wis kasil entuk banyu suci Perwitasari panjenengan sowan wonten ngriki. Iya. Kula nuwun sewu. Napa jenengan ndika menika mboten nemut kelingan bapa-bapa. Sampeyan Anggir Bratasena menika wis kecilik leh nglabuhi karo Pandhawa kok sampeyan ora diwenehi bebungah apa-apa karo Pandhawa. Lire piye kowe kandha ngono Sengkuni bapakku? Mengki riyen to? Rikala semanten nalikanipun jengandika lampah inggih menika pun babat wana marta. Ingkang lampah babat nggih sampean dhewe ora diwangi sapa-sapa. Puntadewa ora ngewangi, Janaka ora ngewangi, Nakula Setiwa ya ora ngewangi. Ning kok ya sampean saiki sing dadi nalendra teng negara Ngamarta kok malah anak Prabu Puntadewa udu sampean. Mergo sing tuwa dhewe kuwi mbarep kakangku dudu kok aku. Mula kang saka kuwi aku trima wae yen to aku kudu ngeyup kamukten. Lan yen to kudu aku sing dadi senopati ning negara Ngamarta ternyatane kabeh iki mau tak lakoni tulus lan ikhlas lahir batin nggon kuping nglabuhi kalang kadang-kadangku Pandhawa. Kula nuwun sewu. Napa jengandika menika dereng mireng cariyosipun bilih Puntadewa menika anggenipun dadi ratu wonten negari Ngamarta menika ngidak-idak marang sak pepadane. Ngidak-idak diri piye? Ngidak-idak marang adine. Ternyatane sampean kabeh nglakoni apa-apa dhewe kok ora diwenehi bebungah apa-apa karo para Pandhawa nganti sampean ngentukke banyu suci Perwitasari. Kok malah sampean sowan mrene nggo njaluk bebungah ngersane anak Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu. Sing duwe lelabuhan tumrap Pandhawa sampeyan ning kok sing ngedangkrang lungguh dampar sila tumpang kendangan dengkul Puntadewa kudune sampeyan ora nrimakake. Kudune sampeyan ora nrimakake, sampeyan wis disepelekke karo Puntadewa lho nggih anak Mas Wijasena. Dar syukur ora. Nirake aku wae. Sing sang katriku mulung mangrompaking wadya Kura reka giri
Kadiparan. Kula nuwun sewu. Jengandika menika nalendra ingkang kados pundi? Kados pundi kepripun? Ning atasipun Bratasena inggih Werkudara menika kula ngertos penggalih Bratasena niku wis nesu-nesu awet dipun pringgaken dening Paman Harya keparengipun. Jengandika mangertosi bilih Werkudara lajeng bedah negara Ngamarta ijen kok jengandika mboten dawuh kalih kula. Dawuh kados pundi? Ambok bilih to jengandika dawuh kalian kula supados kula ngetepaken Wadyabala sak negari Ngastina miwah Ngawangga. Sak biyantu kalian kasipun Werkudara bedah negari Ngamarta. Paling sama kepasang yutu katujuh inginu. Jengandika kula aturi bidhalaken Sangya para Wadyabala sak wonten-wontene Wadyabala pangbeta teng Ngamarta. Bagus. Ceritatanipun Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten kok ateges kula menika nyucuh. Mboten kang teges kula menika maiben dumateng jengandika anak Prabu Yayi Prabu Durjaka Pitana menika mboten nanging kula menika wonten mriki jejeripun senopati. Kula menika namung ngewut perkewuh ana negara Ngamarta duwe bot repot negara Ngastina duwe bot repot apa-apa kok senopatine ya nata Ngawangga Prabu Kano Basusena kok ora ngewangi menika kula nuwun sewu menika mboten badhe sae kawontenanipun. Terus saking menika keparenga kula nyuwun pamit bidhalaken Sangya Para Wadyabala saking negari Ngastina menapa dene saking negari Ngawangga. Matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Kula aturi ngatos-atos tindak lan lampah jengandika anggenipun badhe tumuju wonten negari Ngamarta sak biyantu lan kasipun Bratasena inggih Werkudara anggenipun badhe bedah negari Ngamarta. Kepareng kula nyuwun pamit tambeng pangestu ingkang kula suwun Yayi Prabu ndherekaken Jengkar Paduka. Arya wonten timbangan ingkang ngadhawuh nggih. Sampun ngantos wedi kangelan pun bidhalaken sakyanipun Pursata Kurawa. Inggih sendika ngestaken dawuh. Bapak Durna wonten dawuh dipodheraken lampahipun Kurawa. Nggih, inggih sendika ngestaken dawuh. Apa nyatanipun Werkudara sampun kasil anggenipun pados banyu menika kala wau. Banyu napa? Inggih menika pun banyu suci Perwitasari. Banyu suci Perwitasari. Nggih, monggo dereng kula kongkon. Monggo dereng kula kongkon. Kok wis trunyuk-trunyuk entuke matur rene nek wis entuk banyu suci Perwitasari. Wah, lha apa? Pancen kecah tertib Werkudara ora melu umbuk malah tuku dhewe. Mergo ora gelem enek dijaluki kancane ora gelem. Ora gelem Werkudara nek jak ubengan ora gelem. Tetep kae dinggo dhewe. Nggih, Kang. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Niku kesengane Werkudara. Iya. Pun kajenge ngoten mawon mboten masalah. Sampeyan kok badhe kados pundi Kirana Prabu? Kula atur bidhalaken Sangya Puruseba. Kula dikunturaken daton. Mengke riyen niki tesih jam 10 lho. Niki tesih jam 10. Mbah, lek nganake pasewakan kemeruputan. Mboten dados menapa. Niki tesih jam 10. Punjul 2 menit. Napa nggih badhe dipun bidhalaken sak menika? Mbah, mengke kesuwen, mengke kesoren medal kesoren. Ora apa-apa Kang nyatane sing wis dintenteni ya kuwi. Niki jam 10 Dik Mas ngene. 10 kliwat 5 menit. Mboten napa-napa pun dibudhalke mawon masewakane. Oh nggih. Sing baku Werkudara pun ajeng bedah negara Ngamarta. Nggih mengke kula genake melih. Nggih. Kula genake melih. Apa Werkudara ki ya tenan arep budhal ning negara Ngamarta arep bedah apa mengke mau nesu merga krasa nguyuh utawa sak piturute.
Mengke ajeng kula kenake mleh. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, nggih. Kemarin kula nyuwun pamit kula tiyang nganti Sang Surya. Nggosik ta urung didhawuhi kok. Nggih, nggih. Pun nggih sampean dawuh kali kula. Nggih, Dimas Kartomarmo. Oh, tak kira aku. Dimas Kartomarmo. Iya wonten timbalan kang dawuh sinipun. Aja merem dhisik, mboten. Mboten, ngapunten. Nuwun nggih makler. Budal kang padha sibuk jenis Raja Kuntur kedaton. Nggih, nunistaken dawuh kepang kula nyuwun tambeng donga pangestu miwah sangu. Lho. Niki ora neka-neka lho, wis mangkat kono. Ih, kemarin kula nyuwun pamit medal pasilan. Ganti Sanjang Sore kinarya madhangi lakumu Dimas Kartomarmo. Ayo menrok.